Bismillahirrahmanirrahim. Oke, saya tak maju. Saya berdoa tidak antar di semua air. Organisasi itu saya karena langsung di hasil, tapi hasil akhir-akhir saya disini. Aduh, tidak sesuai saya. Karena ya saya bon baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin. Qala Allahu ta'ala mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara. Mathaluhum utawi tingkai. Nggih. Bali ning sapa to nggih? Tase Al-Munafiqin iku kamathalil ladzi istawqada naran. Iku kaya dene tingkai atau maknane masal yani si sifat tingkah sing gawono niku. Kaya tingkai wong istawqada kang ngurupaken, nubre murup yani sing ngurupno niku. Sapa ladzi naron ing geni. Terus gini sampean langsung lama jaa aja. Lama jaa semangsani rawuh sapa Allah taala. Artine Gusti Allah nalikane pun jelasno fi haqiqati halihim kelawan hakikate tingkai al munafiqin aqobaha mongko ngiring-iringaken sapa Allah ing hakikati halihim bidor bil masali kelawan gawe masal perumpamaan ziyadatan krono ziyada nambahi fitaudihi ing dalem mertelaaken wa taqriri lan netepaken. Jadi nalikane pun rampung deh penjelasan tentang hakikate munafik itu kaya apa. Sekarang genti dijelasaken perumpamaane tiang munafik. Jadi wong munafik itu di perumpamaane kaya apa. Jadi bae dene mriki diperumpamaaken kados tiang ingkang nguripaken geni. Jadi nyumet geni dong, murupno geni. Barang pun jiwa tengene niki padam, kali Gusti Allah nure niki diicalaken. Lajene nur diicalaken, jadi ini berarti petang. Nanti keterangane, kedamale. Fa innahu mongko setuhune. Fa innahu auqa'u fil qalbi wa aqma'u lil khasmi. Sidaan ini dikelin itu tak main gula sisi ta'in. Masya Allah. Auqa'u fil qalbi waqi'un lil khasmi. Wa aqma'u jang ya. Fa'innahu mongko setuhune al-mathal. Darbul mathal ini. Darbul mathal. Gawi mathal. Auqa'u iku luweh. Luweh tumibo, luweh tumancep. Kukai jom. Fil kalbi ing dalam ati. Wa aqma'u lan luwih makso lil khosmi maring wong kang madoni al aladdi kang banget oleh madoni. Kok saged ngoten mergane li annahu yuri kal mutakhayyala muhaqqaqan. Krono setuhune al-mathal
atau darbul masal iku yurika iku meruhaken apa isi mau darbul masal ing sira al mutakhayyala ing makna sing dicekro-cekro diduduhno muhakkokon ing perkara sing dinyatakno. Ngerti? Ha? Loh, jangan lupa ya. Ha? Mulai kan tiga kan? Anak. Fa'innahu awqa'u wadhan. Fil qalbi. Terus? Wa'akma'ulil khusmi wadhan. Al-aladdi. Terus? Ha? Kurang. Kurangnya gitu. Li annahu yurikal mutakhayyala muhaqqaqan wal ma'qula mahsusan. Bon? Wal ma'qula mahsusan. Li annahu yurikal mutakhayyala muhaqqaqan wal ma'qula mahsusan. Ana kabeh nang kula to. Sesuai. Ben mutak sing gak ana lagi. Nggih. Li'annahu krana sri darbul masal iku yurika iku meruhaken apa darbil masal ing sira al mutakhayyala tulis ing perkara sing dicekro-cekro mutahaqqaqan ing perkara sing dinyatakaken wal maqula lan ing perkara atau fitih mutakhayyal sing diangen-angen mahsusan ing perkara sing diendro. Ngoten. Jadi faedah darbul masal itu ngeten iki. Saged nampakaken perkara sing mutakhayyal dados kaya perkara sing muhakkak. Jadi perkara sing lagi carane ting khayalan jenengan. Tapi nak terus jenengan damel wan masale niku koyo-koyo muhakkak. Perkara sing sifate makul dadine koyo mahsus isa diin indra. Nah, mulane tengene Al-Qur'an tengene kalam-kalam wong Arab sering wonten masal. Sebab wau pertama luweh mantep nggih, luweh tumancep teng ati lan saged luweh meksa tengene musuh. Apa sebabnya? Yo iso dadine perkara sing mutakhayyal dadi muhakkak, perkara sing makul dadi mahsus. Ngoten, makane makna niku kan kadang angel jom dipahami. Tapi setelah dikai masal jenengan langsung paham. Qala wali amrim ma lan krana perkara ma yen jinjine perkara mane saidado. Aksaro ngekeh-ngekehno. Jadi artinya wali amrimah itu krono perkara sing gamane penting, sing agung. Wali amrimah lan krono perkara mane zaida, artinya krono perkara sing agung. Aksaro ngekeh-ngekehno sapa Allah Ta'ala fi kutubihi ing dalem kira-kira kitab Allah. Ngekeh-ngekehno al-amsala ing biro-biro masal. Gusti Allah nggih. Tingene Al-Qur'an damel masal sak kata-kata mboten setunggal kali. Krana apa? Li amri ma, li amrin muhim wa fasyad lan kunjoro sumebian kuwi ane kunjoro. Ini sampean wa fasyad gitu ya. Apa al-amsal fi kalamil anbiya'i ing dalam kalami biro-biro nabi wal hukamai lan piro-piro wong sing ahli hikmah. Kalami wong sing ahli hikmah. Kalami boro anbiya sing jenenge masal niku sakada-kadae, nggih. Sing jenenge masal sakada-kadae. Ambe wonten kitab nerangaken masalah amsal atus amsal lil maidani lan lintu-lintune. Kala la masal iku apa? Wal masalu utai masal. Nak jere wong Jawa napa pri?
bahasa fil asli ing dalam asale iku bimakna nadhiri tetep kelawan nganggo maknane an-nadhir. Tonde perkara sing madani sing nyerupani niku jenenge masal cara asline ngoten. Yukalu diucapaken apa pengucap masalun wa mislun wa masilun. Masalun kasyabahin kaya lafal syabahin wa syibhin lan syibhin berarti mislin, wa syabihin lan syabih berarti masil. Begitu masalun, mislun, masilun, kasyabahin, wa syibhin, wa syabih. Yes, itu makna yang pertama. Terus kadang-kadang diitlakkan apa? Summa lil qawli sa'ir. Lafal masal sing asli maknane an-nadhir kemudian ikin rangano cara makna asline lughawine. Jadi cara asli maknane masal niku nadhir. Kemudian dipindah tenggene makna yang urfi yaitu kala masal niku summatila. Monggo kari-kari diucapno yakni dipindah apa dharbul mas apa masal lil qawli maring pengucap as-sa'iri kang masyhur. As-sa'iri niku kang kuncoro kang lumampah ini sing kuncoro al-mumatsali kang disrupakaken madribuhu bi mauridihi apa madribe madrib niku tingkah ingkang kedua, keadaan yang kedua itu jenis madrib. Jadi ngeten nggih, wonten mauridul masal, wonten madribul masal. Kalau madribul masal iku alhal allati syubbihat biha. Jadi tingkai madrib diserupakno kalau tingkai maurid. Kalau mauridul masaliku tingkah yang pertama yang mana masal keluar dari itu nggih niku jenenge maurid. Jadi panggonan tumekane masal. Kalau madrib itu tingkah yang kedua yang ditasbihkan dengan tingkah yang pertama. Misalnya kayak ngene lho. Wonten kata-kata fisyaifi dayatil laban. Fisayfi dayatil laban. Ing dalam waktu ketiga awakmu nyak-nyakno susu. Tengene kata-kata niki wonten istilah mauridul masal, wonten madribul masal. Mauridul masal ngeten, ana wong sing ndek sinten. Tahtanus pintu lakit. Iki wong wedok yo. Jadi bojone Amr bin Amr. Amr bin Amr iki mun tuwek. Akhire sing wong wedok ini iki gak seneng. Gak seneng. Akhiripun kali Amr dipun pegat. Setelah dipegat dikawin kali tiang mem pegani. Dalem. Dikawin karo wong nom, misalnya kawin karo ropek, tapi dalam keadaan rondo nih. Ya. Dikawin karo tiang mem. Akhiripun pas waktu niku paceklik, gak duwe apa-apa, wong wedo niki utusan tiang kengken tenggine Amr. Jalo hayawan sing sekirane akeh susune. Ada jalo unta yo sing akeh susune. Jari Amr ya apa? Fisrifi dayakti laban. Nah waktu ketika buat sia-sia no. Bien urib karo Amr enak. Tiba yang jaluk pegat. Saiki pacar klik morono Amr. Jari Amr wis bien buat sia-sia no. Dungetan. Akhiripun dan terus kalah masal pengucap fisrifi dayakti laban. Nah wis saiki dalam masal fi as-saif atau fi saif dayati laban itu pundi madribi masal pundi
mauridul masal. Madribi masal berarti hasili tingkai wong sing jaluk. Niki madribul masal jom. Madribi sing diserupakno. Itu tingkai wong sing golek sesuatu tapi mpun waktu kesempatan kali kiamat dipotno. Dan mpun la mauridi masal yaitu wau. Wong wedok sing jenenge Dahtanus, kalau wau iku jenenge mauridul masal. Madribi apa? Iku pokoke tingkai wong sing golek sesuatu fi ghairi awani. Waktu tenggine musime kiambake mboten golek tenanan, tapi setelah lewat kiambake lagi golek. Nah, jadi gambangane madribul masal itu keadaan sing ditasbihno. Kalian mauride masal. Fi soifi dayati labanu tumekane keluare kata-kata niki gara-gara napa? Gara-gara wong wadon sing biyen dikawin karo Amr, terus dia ora seneng akhirnya ditolak kali Amr. Terus saiki pas padekle kiambake njaluk tulung ting Amr njaluk sesuatu. Terus diomongi karo Amr fisoi fido yakti laban. Waktu ketika mbok sia-siaan nono saiki kok mrene biyen ora gelem ya. Nah niku jenenge madribul masal kalih mauridul masal. Jadi mauridul masal niku alhal jenengan tulis nang bahasa Arab. Perjane niki anu jo. Kata-kata niki almasal mumasal madribu hubi maulid ini disebut yang gini kitab ulumil Quran katus etkon ring-ring sani etkon kadang dia bingung maksudnya biye madribul masal kali mauridul masal lah mumbung jenengan tulis arti ini mauridul masal huwal hal allati sodaro fihal masal an mursilihi. Siap, itu jenisnya mauridul masal. Madribul masal alhal allati syubihat biha. Nggih, bon. Mauridul masal huwal hal allati sodaro fihal masal an mursilihi. Bon. Wa madribul masal alhal allati syubihat biha. Berarti halatul madrib diserupakno karo halatil maurid. Al mumatsali kan jenis rupakaken apa madribuhu madribe masal itu tingkah yang kedua sing diserupakno karo tingkah yang pertama itu. Bi mauridihi kelawan panggonan tumekane masal. Nah, niki makna yang kedua dari masal. Jadi asline maknane nadhir kemudian diarteni niki. Qaul sing masyhur sing mumassal madribuhu bi maulidih lil qauli maring pengucap as-sa'iri kang masyhur al mumassali kan disrupakno apa madribuhu madribi qaul jeng ya madribi qaul ini masal niku madribi qaul bi maulidih kan maulidi qaul wala yudrabu lan ora digawe ora dikawi masal apa illa bima nggih ngerisam illa ma apa illa bima illa ma angin apa perkara fihi kan iku ing dalem ma gharabatun utawi aneh walidzalik lan krana are iki kaulil masal la yudrabu illa bima fihi gharaba niki ngendikane pun Syekh Zakaria jon sing apik mesti ni illa bima dadi la yudrabu bareke teng masal. Orang dikawi apa masal angin kelawan perkara fihi waroban. Iku ngendikane pun sinten Syekh Zakaria. Walidzalik lan krono are mengkono al masal la yudrabu illa bima fihi waroba hufidha alaih tirakso abu alaihi ing atase masal minat tabhiri saking ka'wa'wai. Ambon ini makna kedua. Tapi yang dimaksud tinggine ini ayat ini boten makna pertama, boten makna kedua. Tiba-tiba makna yang ketiga niki, sumastu ironi kita. Monggo kari-kari dipinjamaken apa masal, dipinjam apa masal. Likuli halin krono dalalah tingini saben-saben tingkah au kisoten oto cerita. Au sifatin oto sifat lahakan iku tetep kedua sifat syaknun utari tingkah sing agung.
wa fiha lan iku ing dalam sifat atau kisah atau hal gharabatun utawi aneh gharib lan iki. Jadi sering kata-kata masal dimaknani naboting tingkah atau cerita sing gharib sing duweni sya'nun halim. Misru qawlihi ta'ala masalul jannati allati wu'idal muttaqun. Nah ini masal dimaknani apa ini ting tingkah atau sifat utai sifat surga kan dijanjini sapa al muttaqun. Wa qawlihi ta'ala walillahi al masalul a'la. Lan iku kedua Allah utai sifat ingkang luhur. Wal makna, nah wis ayat sing teng ayat iki piye maknane? Apa kalam masal kados asad doyak tilaban? Oh betul. Tenggine ayat niki masaluhum ka masalil ladzi istauqada naro. Niki masal di makna napa ting tingkah atau sifat. Wal makna utai maknane iku haluhum al ajibah. Iku utawi tingkai al munafiqin. Al ajibah tu kang gawaken al ajibatu sya'ni kan gawakan tingkai iku kahaliman kaya tingkai wong istauqadha kang ngurupaken sapa manaron ing geni lho ngaten bon kama salil ladzi istauqadana naro metu kene iki tak utune wallahu taala. Ayo Rabbana.